Oke okay, jeneng oh siang saya cintai uh, Bapak Samiran yang saya cahaya Ngintai Pak Samiran ini beda kok ini Ini Saipul Jamil yang ngomongin Saipul Samiran, kisah Samiran. cintai lho, ngomong <laughs> pedola nangis lho Pak Samiran ini, dia berngosok Berarti eh. yang saya cintai Bu Suparmi lho Lagi? Wacok, eh, wacok gulu mungar Pak Samiran Lah wacoknya Dewa kunogah aku Nesungan lho wacok sembarang orang pener lah, wak mungkin musuh awam ini kleru lho Kleru, wak mungkin mesti selalu kleru Ora oh, tau bener. Awakmu lak pomane bener terus manteni terus piye? Ya awak dhewe ndongake muga-muga manten dadi keluarga sing sakenah warohmah, enggal opik antuk momongan sing putra dadi putra saleh, sing putri dadi putri salehah migunane tumrap nusoba bangsa lan agame. Allahumma amin. Iki sing penting iki, ndongake manten. mendem jero mikul dhuwur. Loh, lakwe opo. Mono ka lho opo akurah mudeng dianak no susukur susu <gulai> ngopongan. Lho, ngomong opo. Ngomong opo, kok iso mikobor mendem lho. Opoin tak pendem saiki ino weh? Pendem diang anak cilik-cilik ya dipendem. Wah, iso. Dido ngake muki cinaket bagiomolio tinebeh suker sakit. Nucal nah. sial dangkal keh rejeki kang halal. Antut runtut rerentengan kaken-kaken inen-inen -nin langgeng anggone bebraian. Salam, ha? Ki, hangat, gila. Ha? Salah banget. Dadi lek nek ditia dhe kudu panas. Apa kuwi? Oh, Salah banget, Bos. Lho, tegese dongake manten iki maksude tembang. Iya, tembang yo donga. Tembang yo donga. Lah umpame nek awakmu manten ki kudu tutur-tutur awakmu. Cukup nganggo tembung duit sejuta. juta. Lho, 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 cukup nganggo tembung duit sejuta. Jelas Jelasno cah Bagus. Dhuwit saka tembung D U I T. Doa, usaha, iman lan dikanteni kanthi doa, dilandasi doa. Uh -huh. Usahane sing tekun kanggo nyambut gawe nyukupi keluarga, imane dikuatne lan takwa manembah karo Gusti wujud rasa syukure. Uh -huh. Tambahi meneh sejuta khusus kanggo manten, kudu setia, jujur uh -huh. lan tabah. Uh -huh. Setia karo pasangane. Jujur uh -huh. karo pasangane. tabah ngadepi pacoban opo wae alam donya setia, jujur lan tabah tingah hingi Duit sejuta Tano rabi rong tau nepegat, tano oh, ngerti weh duit sejuta bareng ini Orang ngerti, ra iso weh nguncek tembung Ngono sing ditonjol ini sing mekrok Irungi itu loh, sing becah era. Irung sing tak didandakne malah di ngenekne lho, Bos. Ora <tuk> mangsaku yeah. lak mau ngomong dhuwit sejuta, dhuwit sejuta. Lah tutur, tutur iki tutur manten lho iki. Ki luhur iki, hmm, Mas yo hmm. amung gur sak kaya ngene. Dhuwit sejuta yo ngomong ana tok kemampuan. Awakmu lho njejel apa? Lah, wong ki manten ki didelok sadurunge mantenan ki wong Jawa ki kudune mesti ngapa? Syukuran. Ya paling tidak yo ngklumpuke wong akeh, syukuran, sedakowan, selametan utawa bancaan. Yo ngerti jane. Awakmu yang ngerti ngono kok gak mbok uncai? Lah nyapa bancaan dioncai gedang ngono kok piye? Lho lak teko aku teko Mas Percil pripun? Ngono awakmu. Allah Allah ni kadeni. Allah ALAH Munandir munandir. Rumah saku. Wocongan mendak kadeni ya kon Mas emas ne. Jenemu munandir rek. Jajal opo bener aku tak uncai Mas. Bancaan bancaan tok iki jerone opo tak UNCAI Enek buceng. Oh iya roh awakmu. Tumpeng. Tumpeng. Kulo, kulo panggang. Panggang kuwi kabeh tak unceki. Woh, wow, kuwi ning wow. kamus percil mencari bakat kuwi saenak ning kulo. Iyo. Allah. Isa lo digoleki ning bakul semen. Anu opo oh, ki si bakul, apa oh, bakul buku. semen iki buku, Bro. Nah, bakul mo, buku. Bancaan diwiwiti saka buceng, bujengpeng, kulo panggang. Buceng. Lah, lak mlebu kudu sing kenceng. Lah dalem. La. Iki lho, <laughs> iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Miki bola-bali mesti ngeres no. Seneng no seneng no no kancamu Sowan Sukomoro iki. Wah, tembak? Tenyolmu. tembak, Bos. Ngone nembak mbok ndek nyenane. aku. Suaraku entek kok. Ngene saiki. Boceng nek mlebu sing kenceng. Mlebu kudu. kenceng lak koyo wong ngecet. Lah, maksud e iki lak mlebu kenceng kuwi tegese bae to, saiki. wong ngecet piye to kowe iki? Bocah iki goblok pitung turun. Kulane le, ngomong-ngomong itu aja dipikir, ngeresek, colok-colok. Buceng bu ini lah melepuh kudus yang kencang kita kese, mantan lanang karo manten wedok. Ini lah apa yang melepuh dengan uri bebraian. Kuih kudus yang kencang pikirannya kudunia tenanan. Aja oh, oh, omong dikaih, do-la-na-na. Eh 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 eh. Kenapa bareng? Buceng, Ampun! Ampun lah aku kok! Jal mau limpat seprapa tamat, dikibatok bolu si Madu. Ah. Lah tenan, Madu ni tawon lanceng, tawon sembarang, tak leboh ni aku. Masa <tuk> aku, eh buceng berarti? Tak buceng, tak meleboh, kuduseng kenceng, kenceng niate! Ya, ya, Ure bebrayan, bebarengan, kuyangil, oh. abot sanggani. Madu. Si kenceng niat, toh? Niate! Tak kira le liani niat, kadung mak aku bajengku. Hah, lia wadih, ya? Langit ini, loh. utek kotor ini nih gila pak Wah, gawe ku utek sih ngerti kotor dasmu lho <laughs> <laughs> cara jenengan lho lho nah, kotor niki. ya karo kue ngerti ya oh rapat saya kalian niki lho jenengan buatan niki lho khusus utek ini gila tumpeng hmm. terus eh buceng memang bucang, ya buceng bar buceng tumpeng lak wes metu kudu mempeng lho lho iki lah iki lah gue klek oklek oklek dasmu ternyata ada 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 barang ngelin jalur nih Mesti, Masa, Mesti di ngenek nih lagu saya Lagu kangen naro Tumpeng nyaman. Nggak metu. Nggak <tuk> metu kudu mempeng nah, metu kudu mampeng mantan lanangi lah. metu kudu sing mempeng Maksud, Maksudnya? Maksudnya metu sing mempeng ini metu kudu nyambut gawe. Nyuhi prak. Bener <tuk. tuk tuk> oh, tak tapuk lambin. Oh jadi mempengnya mempeng nyambut gawe. Mempeng nyambut ya. gawe. Jadi ngerti ini kulon itu metu nge. Nyambut gawe kudu sing mempeng Ojo hmm. nganti kok nyambut gawe tuh Kelimprak, kelimpru, kelimprak, kelimpru. Nyambut gawe sako sitik. Sitik, pokok sitik sedikit, demi sedikit lama-lama kan menjadi segoro bos eh, aku Menjadi bukit lah iya andingnya andi, andi segoro ya itu bisa ke cile cile ben tadi gede gede dikom banyu teh loh gue kocok Kau pita ku meneleng ngogas molor wingo <laughs> cago masa ku karet pak pita lalu lagi pada air tapi sih anu ini lah gaya mempeng mempeng aku nyukupi keluarga bucang tumpeng kulup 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 lah ini

Kaku dan dicelup ya? Maksudnya kaku isinya telung dinok kaku ya? Gak celupan <tuk. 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 Maksudku kira Seng lanang kaku sing wedok kudu iso nyelop kudu iso ngelos-ngelos Saat ini aja nganti nesu Suali eh Seng wedok nesu kaku sing lanang ya kudu iso ngelos-ngelos Maksudnya nyelop beneran sampek nesura sampai kakuat ini. Benanya sedati celup Benanya sedati rumah tangga eee. bisa bahagia bro. Harmonis. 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 Dilandasi dengan kasih sayang. Kasih sayang atau cinta. Cinta. Atau. Cinta. C i n t a. Ciuman indah namun tetap abadi. Edan. edan. Hidup tanpa cinta. Bagikan sayur tanpa garam. Cinta tanpa pernikahan, bagaikan bulan tanpa lintang. Cinta, cinta tanpa ciuman, bagaikan numpak becak gak kadoan isis masih. Wes gegel mata. Bos, iki lho, iki lho. Oh iki. Oh, nah, ini. mau kok panggang kowe iki. Lah iki becak ra terus iso nang kowe nyelup koyo ngawur. Napo lho teko kono ki sampean aku ngomong tenan. Kula pi dadi nek sitok geni. Ibarate sing wedok kudu iso dadi banyu. Nah, banyu. wedok dadi geni, sing lanang yo dadi banyu. Dadi oh, ora oh, enak kaku-kakuan iki gak enak. Eh, Gek. Eh, boleh, C. Tak akoni. Lah, alahmu aku, uh, hongi, alah, aku biasanya di Jakarta. Aku mesti dijuluk percil niki mau. Lha nah, sapa ta? aku mu seneng. Oh, ah. Tenang. tenang. Eh, boy, boy. ngen aku celukane jenenge Kirik lho, boy iki. Iya, nah. mang neng Guri werene. Boy, bye, bye, bye. Oh, oh, oh. Aku no Boy B ku C Aku B. <bea. laughs> aku B aku. Ha kari sitok apa ki mau? Bujeng tumpeng panggang. Panggang, panggang. Mantek yes. kowe mblesen. Tak ketok <wimble> hulumu. Lah, ngono Thomas. Mas. Aja ngono lah, ng panggang. Lah panggang kuwi lak wis numpang nang dibenggal. Lah dalah. Iki lah, iki lah, iki iki lah, iki. Eik. Iki. Yo iki lah aku kaget aku. Kowe iki. Kowe iki ning manganmu mangan terasi lho, cangkemmu. Iki Pomorad.

Walah. Wow. Tegese mbengkang lek wis numpang wis dadi manten dadi kabeh dadi apa ki manten sak dadi siji. Aja nah. numpang gone wong tuwane. Wong tuwa kudune mbengkang urip dhewe mandiri sendiri. Polakne wong tua ki maro mm -hmm. tuwane iku lek diurip neng setahun rong kuat Mas. Ngopeni kuat. 6 nyambur nyambut gawe ngelusi raine nomoro Contoh Contone aku. Heh, hmm. hmm. awakmu wis omah-omah no. dhewe. Wis no. Wis no aku ora melok ya. Loh melok sianane apa ora lah cari mama dewe rame lah lo nyapa lo sapa yang gak ada sego? iya lo kan saya lebih canggih uang mau naik kan dadah mbak teka nih bancaan sing panggang bucang tumpang kulepi nyapa lah dadah dia nyapa tau apa dia moco kahanan kiwa tengen kini sing enak neng kini -ki. guri kono aja lo pak samiran apa enak roti lo kacang lemper kue balmu wih eh eh kue bolu. kue balmu lo lo Belu, loi Jakarta, goblok. Nek, mungkin ini, mu. Oh yes, karmu lah, karmu. Kue belu. Belu. <coughs> <tuk> <tuk> belu. Kue belu. Apa itu jenis? -jeni. Roti. Roti. Belu jenang. Genang. gedang, kacang enak maksud enak aku bisa ngoncai mas lah nyapo lah lah loh wah pinter ini berarti apa mu orang oh, itu ubah-ubah nanti lah, alah kucul kucu. <laughs> <Rumah Kacang. laughs> <Rumah> aku <laughs> rumah saku rumah sakit rumah kaya pinter-pinter roti roti tegesi kita tegesi karu aku tua kudusin gemati Oh, nah. ya, ya, ya Sebagai seorang mantu, iyo jangan ti pisan-pisan wanita rumah gelem anak eh, yo kudu gelem wang tuane. Bapa e bener mas. Lha iyo. Aku ngono kuwi ya. Cel. Opo? Kena liyup. <laughs> Mari ngono terus? Mari ngono? Roti. Mari roti? Bar roti terus jenang. Jenang? Manten wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Bener, oh. bener namo beten? Ya bener, bener. Weng wedok ngajeni karo sing lanang. Semua nogo sing lanang kudu nresnani karo sing wedok. Ngaya, ngayemi lan ngayani karo sing wedok. Oh. Mari ngono? Ngajeni karo sing lanang. Terus? Kacang. Kacang. Khusus kan gawang Ny wedok-wedok. Nah, Nggak wis, dadi mantan, kacang. Ojo nganti kakean cang... Lho, lho, eh. Kakean... Cangkruan. Cangkru neng dindi, sing dadine ne rasan-rasan ngerasani sing kono, ngerasani tanggani Gak ngerasani beli. kono. Nggak boleh. Nggak boleh kakean cangkem, ngarumuni ngono. Urah, urah, ura. kacang cangkruk bahasa rasah. Lah rasah-rasah oleh cangkem iya Maste ya cangkem bareng lho Dok kuwi. Heeh. Nggih, nggo cangkem. Lha jane piye ta kocruk papete kowe iki? ngono kok malah di Kacang, kacang. Terus iki ya bener. Opone? Ayo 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 ngomong-ngomong bol anu tak tahu apuk lambemu kowe. Bolu. Eh bolmu. Ya aja golek bolongan liya. Awet Ku kanggo sapa sik genahno angel ku nggih lanang apa wedok nggih manten lanang lan lanang sedoyo lek piye mas sikmu mas ora ngomong lanang apa wedok lanang mas heeh lanang nek wis duwe niku tegese bolu niku bolongan la yo ngomongo Ngomong, -ngo. ngomong -ngo, tak kampung dasmu weh ngomong -ngo. Loro lo ni, loro Ya <laughs> pia to tir, tir munah tir Belongan eh, Itu oh. ngomong -ngo. Lu Lu kia apa Aja nganti lu, lu ngol soko ngomah Dah lu